أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin al-mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'du. Alhamdulillahirabbil alamin. Para hadirin wal hadirat ingkang dipun muliakan Allah, insyaallah, amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah wonten dalu punika kula kalih panjenengan, para bapak, para ibu, para mas kalih mbak saged nglampahaken kewajiban, salah setunggaling kewajiban inggih menika salat maghrib. Alhamdulillah wonten dalu punika kula kalih panjenengan saged tasih diparingi kanikmatan mampu sanggup dan alhamdulillah diparingi keistiqomahan untuk selalu menjalankan kewajiban syariah yang sudah dibebankan kepada kita. Wonten dalu punika alhamdulillah pun nggih terus ditambahi kanikmatan sak use niku nggih menika nikmat mados, nikmat maos kitab, nikmat maos ilmu wonten masjid ingkang insyaallah dipun berkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah kula kalih panjenengan sudah menjalani rutinitas ini dalam beberapa minggu dan alhamdulillah para bapak, para ibu kalih kula diparingi keistiqomahan, diparingi konsistensi, diparingi rezeki, saged tumbas buku, saged maos buku, saged hadir wonten majelis punika, dan itu juga adalah salah satu kenikmatan yang besar yang tidak semua hamba-Ni Gusti Allah niku dipun paringi kenikmatan tersebut. Alhamdulillahirabbil alamin. Dan dalam minggu-minggu tersebut kita sudah sampai di awal-awal peribadatan syariah inggih menika wonten furudul wudu utawa fardhu-fardhune wudu. Wudu utawa sucine kula kalih panjenengan saking hadas kecil itu adalah salah satu menjadi syarat sebelum kita masuk ke ibadah yang selanjutnya inggih menika salat. Lan wonten pertemuan ingkang saderengipun kula kalih panjenengan sampun sami-sami sinau, sami-sami maos napa mawon fardhu-fardhune wudu. Wonten kitab niki sampun dikendikaken kalih Mbah Musannif utawa Mbah Pengarang kitab Sulamut Taufik bilih fardhune wudu niku wonten 6. Ingkang nomor sepindah inggih menika niat, nomor kalihipun inggih menika mbasuh wajah utawa rai saking min manabiti sya'ri, saking tumbuhnya rambut, kemudian dari telinga kanan ke telinga kiri, kemudian dari atas tumbuhnya rambut wonten dugi janggut menawi boten wonten jenggote, menawi wonten jenggote sing di sela-sela ngagem tangan sing basah. Niku ingkang nomor kalih nggih menika mbasuh rai utawa wajah. Ingkang nomor kalih inggih menika ghuslul yadaini utawa mbasuh tangan loro dugi sikut niku ingkang nomor 3. Kemudian nomor 4 nggih menika mashur roksi au ba'dihi, membasuh kepala atau sebagian dari kepala. Kemudian niku nomor gangsal ghuslur rijlaini inggih menika membasuh sikil loro dugi ka'baini utawa
sampai 2 mata kemir ini sikil loro niku wau. Dan yang terakhir adalah at-tartib utawa tertib urut mboten diwolak-walik. Nah, kalau ini sampun nek mboten kalian tuh dugi nomor 5 nggih mboten Bapak Ibu. Nggih to? Insyaallah. Monggo kula kalih panjenengan wiwiti malih. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi wa bi'ulumi masyayikhina fid dharain amin. Al-khamisu utawi kang kaping 5 niki wonten buku ingkang ijo niku halaman 73. Al-khamisu utawi kang kaping 5 iku ghuslur rijlaini basuh sikil loro ma'al ka'baini sertane kemirine loro. Niku ingkang nomor gangsal saking urut-urutane furudul wudu utawa fardune wudu. Au masul khufi utawa musab mucah. Al-khuf niku menawi Bapak kali Ibu nate mirsani napa dereng nggih? Al-khuf. Khuf niku menawi kula nate riyen sinau teng pondok niku kados kaos kaki tapi sanes kaos kaki, kados sepatu tapi nggih sanes sepatu. Tapi lebih mirip teng kaos kaki yang mana dia terbuat dari kulit atau apapun yang tidak bisa ditembus oleh air. Jadi niku nek riyen niku digunakan oleh bangsa Arab niku nek umpamane dalam jadi alas kaki ketika zaman dulu dan menjadi syarat untuk bisa menggunakan khuf niku. Jadi nek pun ngangge khuf niku mboten perlu nyopot khufe, yang perlu dibasuh itu adalah khufnya niku. Yang dibasuh khuf, tapi sebelum menggunakan khuf niku harus disyaratkan menggunakannya itu si pengguna tadi adalah dalam keadaan suci. Kemudian khufe niku adalah terbuat dari bahan yang kuat, mboten gampang rusak dan tidak sobek dan tidak bisa dimasuki, tidak bisa meresap air. Nah niku adalah al-khuf. Niku biasanya niku terbuat dari kulit. Idza kamulat syurutuhu tatkalane sempurnane apa syurutuhu syarat-syarate mashul khufi. Wonten mriki wonten keterangan wonten halaman 79 niku ada 5 syarat niku mriki wonten memakainya dalam keadaan suci, menutupi seluruh anggota kaki yang wajib dibasuh. Kemudian keadaane khuf niku nggih dalam keadaan suci, dapat menahan masuknya air dan kuat dipergunakan untuk berjalan-jalan. Nah, batas waktune untuk menggunakan khuf niku bagi orang yang mukim. Maksudipun mukim niku adalah orang yang bertempat tinggal di tempat tersebut. Wong ingkang mukim niku bisa menggunakan khuf niki dalam keadaan tertentu. Waktunya adalah 1 hari 1 malam. Kemudian nek mukim niku orang sing mukim bermukim di tempat itu. Kemudian yang nomor kali adalah untuk seorang musafir. Tiang musafir niku waktunya diperbolehkannya menggunakan khuf adalah 3 hari 3 malam. Nah niku adalah mashul khufi. Biasanya neten kitab-kitab fikih lintunipun neten kitab niki Madnul Ghayah wa Takrib ingkang kula beto niki wonten biasanya wonten penjelasannya, tetapi wonten kitab Sulamun Taufik niki namung disampaikan sekilas kalih musannif mashul khufi. Idza kamulat syurutuhu tatkalane sampurnane apa syurutuhu syarat-syaratnya mashul khufi. Kemudian as-sadisu niki jadi al-khuf niku jadi pengganti dari membasuh kaki. Kemudian as-sadisu utawa kang kaping 6 iku at-tartibu urut. Jadi niku adalah 6 fardune wudu yang sampun masyhur, yang sampun jamak diketahui oleh kula kalih panjenengan, sampun sinau kawit cilik
teng mriki diterangke malih kalih Imam Musannif bahwasanya niku ada 6. Teng mriki namung dingendikake kalih Imam Musannif fardhu-fardhune wajib-wajibe wudu. Nah, terus di samping wajib itu pun ada kesunahan-kesunahan lainnya yang ada dalam peribadahan wudu punika. Wudu niki jadi salah satu wasilah untuk bersuci. Dados ten agama kula kalih panjenengan agama Islam wonten wudu, wonten tayamum, wonten siram utawa wonten mandi wajib. Nah, yang wudu ini adalah yang untuk menghilangkan hadas kecil. Dan kesunahan-kesunahan apa yang ada dalam wudu. Nah, teng kitab lintunipun niki wonten diterangke adalah sing pertama adalah at-tasmiyah. At-tasmiyah inggih menika maos basmalah. Kita saderenge wudu niku maos basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Segala perbuatan mubah apalagi yang baik niku semuanya disunahkan untuk di awal mulanya adalah mengucapkan bismillah. Kemudian ghuslul kaffaini qabla idkhalihima al-ina. Jadi saderenge nglebokke tangan wonten kulah niku disunahkan untuk mencuci tangannya dulu sebelum memasukkan tangannya niku teng al-ina utawa teng wadah utawa kulah. Nek biasanya di pulau kahar jalan lagi wonten kulah. Kemudian wal madmadah utawa berkumur al-madmadah. Kemudian al-istinsyaq niku adalah mengalirkan air teng hidung kemudian dikeluarkan lagi. Kemudian kesunahan yang lain adalah mashu jami'ir ra'si utawa membasuh keseluruhan rambut ingkang wonten mustapa wonten sirahe kula kalih panjenengan. Kemudian selanjutnya mashul uzunaini zahirihima wa batinihima bima'in jadidin. Terus membasuh kuping ingkang ketinggal ingkang wonten bagian jawi kalih wonten jero menggunakan air yang baru. Biasanya nek kula riyen alit niku le mbasuh kuping niku bar ngagem bar diagem ngangge mbasuh rambut, setelahnya langsung bablas dilanjut untuk menggunakan kuping. Tetapi ingkang dadi sunah sing leres nggih menika menggunakan air yang baru. Kemudian takhlilul lihyatil kassah niki nyela-nyelani jenggot ingkang lebat. Kemudian takhlilu asabi'il yadaini war rijlaini. Jari-jari antara jari-jari kaki niku disela-selani dipijet-pijeti diratani men toyane niku nggih dugi rata dugi pundi-pundi. Wa taqdimul yumna 'alal yusra, mendahulukan bagian yang kanan entah niku tangan, entah niku kaki ataupun yang lain 'alal yusra ing ngatasé sing sisih kiwa. Kemudian wa thaharatu salasan. Sedanten ini wau disunnahke untuk dilakukan sebanyak 3 kali. Wal mualatu, dan ampun jangan sampai ada jeda yang terlalu panjang antara satu gerakan dengan gerakan lainnya. Nah, niku adalah beberapa kesunahan wonten ibadah nggih menika jenengane ibadah wudu. Terus makruhe wonten wudu niki napa? Makruhe nggih menika kosok waliipun ingkang kesunahan niku wau. Jadi nek umpamane kesunahe 3 kali untuk membasuh, berarti makruhe berarti bukan 3 kali, sunahe nggih menika
tiga kali. Nah niku adalah wudu, fardune wudu. Monggo saniki kita akan masuk ke fasal ingkang salajengipun inggih menika nawaqidul wudu utawa bagian hal-hal yang membatalkan wudu. Niki setunggal niki kula kalih panjenengan mau semanten niki men kula kalih panjenengan lagi ibadah kalih Gusti Pangeran niki tambah ayem, tambah tentrem, tambah mantep, tambah ngertos napa to sing batalke wudu. Faslun utawi iki iku fasal wayang kudul wudu'a lan ngerusak al wudu'a ing wudu ma kharaja minas sabilaini. Apa ma kharaja minas sabilaini barang kang metu saking dalan loro. Dalan loro niki maksudnya nggih kubul kalih dubur. Ghairul mani kejaba mani. Dados segala hal yang keluar dari lubang depan dan lubang belakang niku semuanya adalah membatalkan wudu kecuali ghairul mani, kecuali mani. Terus mani niku mboten batalke wudu. Tetapi mewajibkan untuk mandi besar. Nah, mungkin tentang bab selanjutnya ada bab al-ghuslu. Wa massu qubulil adami lan demek kubul al-adami anak utawa bangsa Adam. Au halaqati duburihi utawa demek kolongane dubure Adam. Jadi nek niku napa mau sing pertama adalah yang membatalkan wudu adalah apa-apa saja yang keluar dari dua lubang. Kemudian selanjutnya adalah nomor kalih menyentuh kubulil adami utawa kubul adami au halaqati duburihi, menyentuh alat kelamin laki-laki utawa perempuan yang sing teng ngarep au halaqati duburihi utawa ingkang saking dubur niku menawi menyentuh dua bagian tubuh tersebut niku nggih batal. Tetapi menyentuh pripun? Bibat qonil kafi kelawan jerone epek loro. Terus nek barian kula nate matur nek epek ngoten niki yang saling menyentuh niki adalah epek utawa telapak tangan. Bibat qonil kafi kelawan jerone epek loro bila hailin kelawan tanpa aling-aling, tanpa ada yang menghalangi antara dua kulit ini, kulit epek-epek kalih kulite dubur kalih kubul. Menawi wonten sing menghalangi kados sarung utawa pakaian niku boten batalke. Walamsu basyaratil ajnabiyati, walamsu lan gepuk utawa menyentuh basyaratil ajnabiyati kulite wadon liya ma'a kibarin ing dalem sartane wis gede. Niki menyentuh kulit lawan jenis yang membatalkan wudu. Kados umpamane wonten pengecualian yang lawan jenis niku entah niku ibu utawa ibu mertua utawa bule. Nah, itu ada beberapa hal yang tidak membatalkan wudu. Al-ajnabiyati niku adalah perempuan atau lawan jenis yang asing yang bisa membatalkan wudu. Ghairul mahram sing liyane mahram niku adalah yang haram untuk dinikahi. Ma'akibaren ing dalam sertane wis gede menawi lawan jenisnya itu sudah dewasa. Wa zawalul aqli lan ilange akal niku nggih saged edan, saged pingsan, saged sare. Nah niku tiga hal itu adalah membatalkan wudu. La naumu ora batalake
qaidin turune wong kang nglungguh, mumakkinin kang netepi utawa yang tetap maq'adahu ing bokonge qaid. Dados menawi tiyang niku lenggah tetep ora owah-owah niku mboten batalke wudu. Niku adalah beberapa hal yang membatalkan wudu. Terus menawi wonten tiyang biasanya tiang ingkang sari mboten wudu biasanya sering terjadi ketika Jumatan. Biasanya ketika Jumatan khotib biasanya niku tiang baru nyambut damel napa-napa saking kesele njuk keturun utawa pripun saking kesele, tetapi dia tidur dalam keadaan yang tetap mboten owah-owah niku mboten batalke wudu. Nah, niku adalah beberapa hal yang membatalkan wudu. Dugi mriki wonten pertanyaan napa mboten Bapak Ibu sedanten? Matur suwun niki wonten pertanyaan saking Pak Sis menawi lenggah njuk senderan niku batal lan mboten. Jarang ngertos kula jawabane. Tetapi yang perlu wonten kaidah wonten ilmu fikih niku al yakinu la yazalu bisyak. Menawi keyakinan seorang muslim bahwasanya niku turu tetap napa mboten niku bisa menjadikan itu mboten batal. Tetapi yang jadi prinsip utama niku adalah lenggah niku dalam keadaan tetap utawa mboten owah-owah. Menawi senderan niku apakah niku dalam keadaan yang mumakkinin utawa tetap napa mboten? Nah niku yang jadi pertanyaan. Jadi dugi mriki kula jaring saged menjawab. Jadi mungkin insyaallah kula tanglet kali sing saged menjawab wonten pertemuan lajengipun insyaallah nggih kula aturaken. Niki wonten satu pertanyaan, wonten pertanyaan lain napa mboten? Niki nyender nggih. Batal. Tetapi nek kalih ibu mertua utawa bapak mertua niku malah mboten. Keranten niku haram untuk dinikahi. Kalau malah sering nate mireng niku. Kalau nate mirenge bahwasanya walaupun suami dan istri itu sampun menikah, itu tetap batal wudune. Biasanya nek bersolat niku biasanya garwane saling cium tangan teman niku, tapi niku nggih tetap membatalkan wudu. Tetapi nek malah moro supaya malah boten batal wudune keranten niku ingkang sampun diharamke untuk dinikahi. Antar lintunipun nek boten kita akan maju beranjak ke hal-hal yang mewajibkan untuk bersuci. Atau asmanipun al-istinja'u utawa sesuci. Saderengipun kula kalih panjenengan mlebet wonten bab al-istinja. Al-istinja niku adalah perbuatan yang dilakukan oleh seorang hamba atau seorang kawula niku
untuk mensucikan diri, menghilangkan najis-najis wonten tubuhnya. Najis-najis niku bisa bentuknya nggih menika makharaja minas sabilaini niku wau kados nggih kotoran-kotoran niku wau, hal-hal ingkang najis sesuci. Sakderengipun sesuci niku wau adalah sakderenge sesuci mestine kula kalih panjenengan niku membuang kotoran-kotoran tersebut wonten panggenane ingkang samestine nggih, kados buang air kecil kalih buang air besar. Nah, wonten agamane kula kalih panjenengan dalam hal buang air kecil dan buang air besar niku pun ada adab-adabe. Terus wonten kitab pelintunipun wonten qadha'il hajah utawa qadha'il hajah niku menawi teng di bahasa Indonesia niku nggih qadha'il hajah, wong niku duwe kekarepan kemudian nglakoni kekarepane nggih menika buang air kecil dan buang air besar. Nah, buang air niki membuang kotoran niki dalam agama panjenengan itu juga ada adab-adabe. Yang pertama inggih menika mboten ngadep kiblat menawi mboten wonten alang-alange. Dados nek teng riyen niku menawi teng bangsa Arab teng gurun niku dihindarkan untuk menghadap kiblat menawi boten wonten aling-alinge. Nek riyen niku biasane para masyarakat Arab niku mados teng di baliknya bebatuan yang besar. Nah, kula kalih panjenengan teng mriki sampun wonten kamar mandi menawi saged nggih diadepke mboten ngadep kiblat. Terus mboten ngadep kiblat dan mboten membelakangi kiblat menawi niku wonten padang luas. Jadi menawi mungkin dalam suatu perjalanan kula kalih panjenengan niku teng mergi ndelalae kebelet atau pripun ketika niku mboten nemoni pom utawa mboten nemoni masjid dan di situ tidak bisa ditahan lagi, kemudian menemukan wonten semak belukar yang bisa dijadikan untuk kula kalih panjenengan buang air kecil atau buang air besar. Nah, dalam keadaan tertentu tersebut niku monggo dihindarkan untuk tidak menghadap atau tidak membelakangi kiblat. Niku ingkang nomor sepindah. Kemudian nomor selanjutnya adalah wayajtanibu al-baul wal ghaid fil ma'ir raqid. Mohon untuk dihindarkan tidak buang air di genangan air yang berhenti, air sing boten mengalir keranten niku saged ngerusak airnya itu yang sebelumnya suci kemudian digunakan untuk bersuci utawa buang air niku di genangan air yang bersih yang berhenti yang bisa digunakan untuk bersuci. Kemudian selanjutnya adalah wa tahta syajaratil musmirah, wonten ngisore pohon yang berbuah. Di bawah pohon yang berbuah niku juga disarankan untuk tidak buang air teng mriku. Kemudian wazillu utawa ing di bawah naungan teng kegelapan utawa remang-remang yang mana di situ bisa jadi tempat orang lewat kemudian dilalai ketika niku teng mriku wonten kotorane manusia malah teng mriku jadi jebakan nggih tiyang tersebut. Kemudian wala yatakallamu 'alal bauli wal ghaiti, boten ngendikan wonten wekdal buang air kecil ataupun besar. Kemudian yang nomor terakhir nggih menika wala yastaqbilu syamsa wal qamara wala yastadbiruhuma.
boten dimakruhkan niku menghadap matahari. Nek sing pertama niku menghadap kiblat niku dimakruhkan boten ngadep nggih boten memunggungi, yang niki menghadap matahari niku juga dimakruhkan. Jadi niku adalah adab-adabe ketika seorang hamba, seorang kawula niku qada'il hajah utawa membuang kotoran, membuang hajahnya tersebut. Nah niku wau sakderenge kita kalih kula kalih panjenengan mlebet wonten bab al-istinja utawa sesuci, seyogyanya kula kalih panjenengan mangertosi pripun to adab-adabe buang air niku sakjane niku pripun. Nah niku adalah salah beberapa adab-adab dalam terus saking gematine saking perhatiannya agama Islam, agama kula kalih panjenengan, hal-hal kecil, hal-hal seperti itu pun diperhatikan bagaimana tata caranipun, bagaimana adab-adabnya niku semuanya diatur. Yang jadi permasalahan itu kadang-kadang wonten tiyang sing mboten gelem diatur. Kalau kalian panjenengan pasti hidup dengan peraturan-peraturan, entah itu peraturan yang dibuat sendiri atau peraturan yang dibuat agama ataupun negara. Tiang-tiang yang menjunjung kebebasan, entah niku kebebasan berbicara, kebebasan berpendapat, kebebasan berperilaku, niku kadang-kadang boten terima saking ngatur-ngature agama Islam wonten perbuatan utawa kelakuan niku dalam kehidupan sehari-hari. Kados nek memane wonten tiyang biasanya wonten kehidupan wonten negara kita niku wonten kados pasal-pasal perzinahan. Nah niku kadang-kadang diprotes kalih tiang-tiang ingkang menjunjung kebebasan niku niki kenging napa to negara kok ngurus-ngurusi perkara yang privat yang harusnya mboten diurusi kalih negara. Nah negara pun sebenarnya sudah, orang negara niku nggih saged ngurusi kula kalih panjenengan niku dalam berkendara kudu nggih helm napa mboten, nek nggih helm niku didenda, napa maneh urusan yang seperti itu yang bisa membuat masyarakat resah utawa yang melanggar syariat-syariat, melanggar peraturan-peraturan agama yang sudah berlaku wonten masyarakat. Jadi ada beberapa hal yang negara masuk untuk mengurusi niku, dan Islam pun sudah mengurus hal tersebut, dan dari hal yang paling kecil sampai hal yang paling besar, dari tata cara masuk kamar mandi sampai hukum bernegara niku pripun. Monggo saniki mlebet wonten bab al-istinja. Faslun utawi iki iku fasal suwiji, yajibu wajib apa al-istinja'u sesuci. Min kulli rabbin saking saben-saben ingkang wonten unsur-unsur basahnya, ingkang teles-teles. Kharijin kang metu minas sabilaini saking dalan loro niku ingkang pun dingendikake kalih musannif kubul kalih dubur, dalan ngarep kalih dalan wingking. Ghairul maniyyi teng mriki diulangi kembali kalih musannif, angin mani utawa kejaba mani bil mai kelawan banyu. Alat-alat sesuci wonten agama kita niku wonten kalih. Ingkang pertama niku adalah al-hajaru utawa watu. Kemudian yang nomor 2 adalah air. Nah, antara dua niki yang mana yang paling afdol untuk digunakan? Menawi ingkang paling afdol niku sing pertama adalah yang paling afdol nggih
niku adalah pertama ngangge watu riyin, setelahnya baru dibasuh menggunakan air. Tetapi menawi kita diminta untuk memilih antara kedua niki mana yang paling afdol atau mana yang lebih diutamakan, didahulukan, yang afdol atau yang lebih utama niku adalah al-ma'u utawa banyu. Nah niku adalah dua alat sesuci yang sampun dawuhke kalih Kanjeng Nabi Muhammad SAW, yang mana itu dua alat untuk bersuci. Yang pertama niku adalah batu, yang kedua adalah al-ma'u utawi toya utawa banyu. Ila ayyatuhura, hingga yento bersih utawa suci al-mahallu panggonan. Maksudnya panggonan nggih panggonane dubur kalih kubul niku wau. Au bimashihi utawa musab mahal bisalasen kelawan telung masahatin usapan. Niku disunnahke sunah-sunah wonten perkawis kados wudu, kados basuh sesuci ngoten iki niku disunnahke nggih yang ganjil nomor setunggal, nomor 3, nomor gangsal, nomor 7 teng mriki disunahke bisalasi masahat kelawan telung usapan au aksara utawi luwehipun nggih disunahkan dalam bilangan ganjil. Ila ayyan ko tumeka yen to bersih al mahallu panggonan wa in baqiya lan senajan isih kari apa al asaru bekase utawa al asar niku sisa-sisanya biqali'in kelawan perkara kang bedol. Maksudnya bedol niku nyabut utawa bisa mencabut utawa bedol reregetan niku wau jamidin kang atos utawa yang padat, ghairi muhtaramin kang ora dimulyakake. Niki ingkang teng mriki nggih menika sesuci. Pertama ngagem watu, yang nomor kali ngagem banyu. Teng mriki disunnahke adalah bimashihi ping telung usapan. Kemudian utawa menawi dereng kecekap ping 3 niku saged luweh, dan disunahkan juga dalam bilangan ganjil. Dugi napa? Dugi panggonane niku wau, dugi bolongane, dugi kubul kalih dubur niku wau, dugi resik utawa suci, bersih dari kotoran-kotoran yang tersisa. Wa in baqiya al asaru, menawi tesih wonten bekas-bekas ini wau, biqali'in tahirin jamidin, dengan sesuatu yang padat yang bisa mencerabut kotoran-kotoran niku wau, ghairi muhtaramin kang ora dimulyakake. Jadi barang-barang padat niku wau adalah barang-barang yang tidak dimuliakan. Maksudnya boten dimuliakan niku nggih boten kados ngagem ya wonten nemu kitab teng mriku, kitab fikih napa buku kedokteran napa buku yang di sana terdapat ilmu-ilmu yang bermanfaat, yang ilmu niku saged dihormati, niku termasuk benda padat, tetapi juga termasuk dalam kategori barang-barang yang muhtaram atau yang dihormati utawa dimulyakake. Nah, menawi wonten ngoten niku juga jangan sampai digunakan untuk bersuci min ghairi intiqalin, saking tanpa ngalih. Dados kotorane niku dereng ngalih saking panggenane sak asline. Wa qabla jafafin, lan sadurunge garing. Jadi pertama wau dereng pindah saking panggenan asline, nomor kali pun dereng jangan sampai kotoran ini wau nggih mengering saking suwine boten disuceni. Nah niku adalah al istinja'u.
istinja niku adalah perkara ingkang wajib yang mana harus diketahui bagaimana tata caranya oleh setiap muslim yang mana dia ingin atau akan melakukan wudhu atau melakukan sholat, yang mana dia harus suci dari hadas kecil, hadas besar, saking najis mukhafafah, saking najis mutawasitoh atau najis mughallazoh, saking najis kecil yang menengah sampai yang paling berat kados air liur anjing utawa lintunipun. Nah, al-istinja utawa sesuci niki adalah jadi wasilah utawi jadi perantara, jadi jalan yang harus dilalui oleh setiap orang yang akan beribadah untuk bersuci terlebih dahulu, membersihkan tubuhnya ini terlepas dari segala kotoran-kotoran, dari segala najis. Setelah suci baru bisa melakukan peribadatan yang lainnya, kados sholat, kados lintunipun, yang mana itu menjadi ada syarat-syarat sebelumnya yang harus dipenuhi. Nah niku wau alhamdulillah jalalah niki pas di bab al-istinja. Nah setelahnya nanti kita akan membahas napa mawon hal-hal yang mewajibkan mandi. Nah niku alhamdulillah wonten satu pertanyaan yang mungkin nanti saged kula padoske jawabane keranten halaman 84. Oh nggih, niki ada beberapa tidur yang bisa membatalkan wudu. Nah, mungkin tambah mantep wonten penggalih bapak-bapak, mungkin saged kula tanggelaken kalih rencang kula napa guru kula perkawis bab tidur yang membatalkan wudu niku macam-macam niku seperti nopo. Niki matur suwun karanten mriki nek kula nggih sinaune nek dereng ngertos nggih jawabe dereng ngertos. Mboten yo malah sok ngerti. Karanten mriki nggih kula sebagai ingkang didhawuhi sareng-sareng maos kitab niki nggih sami-sami sinau, sami-sami belajar wonten mriki. Dados menawi wonten perkawis utawa pertanyaan-pertanyaan ingkang kula dereng mangertosi, mungkin saged kula tanggelaken kalih ingkang langkung ngertos tinimbang kula. Nah, dugi mriki wonten pertanyaan malih napa mboten? Nek mboten monggo kula kalih panjenengan akhiri majelis wonten dalu punika. Mugi-mugi napa ingkang kula kalih panjenengan waos wonten dalu punika dados ilmu, dados pengetahuan yang bermanfaat fid din wa dunya wal akhirah. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una fid din wa dunya wal akhirah. Terima kasih matur suwun atas perhatiannya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.